Eh, wah, gak sesuai, gak sesuai dengan. Eh, Pak, Pak, segenap Pak, gue sangkutin yang tower aku. Sekali licik, mau disangkutin tower aku. Oh, udah ngajar nanti. Santai, santai. Ya, di sing ngelek-ngelek apa emang nemu kok piye? Aku yang ngelek nih. Nyendat-nyendat ini lu ngelek. Kayak ono wong. Modar matane kwadrak iki ngono tok. Melintir nan. Ki ono bokong ember ning jero. Shotgun kabeh lho. Tunggu sniper dong. Lah kok ning mburine dhewe? Eh nu kok jeneng kono lu? Ngawur lu. Rebuo. Ndang mlebu. Ngawur we balkon malah buka. Oh ngintik saka jendela iki lho iso menek kursi we menek neh menek pisan neh iso we menek pisan neh alah kita jari kaya bot awas nu siramu ketok nu mundur sithik. Loh, ada telat kok. Gini di cok. Gini di cok. Oh, nih cok. Oh, itu tuh. Oh, suka kono cok, suka omah sebelah cok. Munggah we, munggah we. Motornya mau mbok taruh di. Wah, mbok taruh jobo sih, mbok taruh ondo ki lho, enak di. Musuh ora iso munggah sumpah. Wong ngeras. Ana sing mlipir kiwa, ana sing mlipir kiwa. Helm level 3 mlipir kiwa. Iya, ngerti ngerti aku ngerti aku ngerti. Iya, wong nang ngerti kiwa. Iya. Cek. Iya. Wong sing ngematikin. Wong ning apa? Mohon. Tapi ngeras. Ana sing ngeras. Loro, ngeras. Loro, ana loro. Kamu ketok tuh. Kamu ketok. Wangi enggak lawang, wong telu. Wangi urung munggah, wangi urung munggah, urung tekan tengah-tengah ondo. Gua nek tekan tengah-tengah ondo aku maju berarti. Nah, aku maju mengarep berarti ana wong sing meh munggah. Hexagon rak dijak main. Mbuh ki wong is main. Wes taleng. Ceko jendela kanan wong e. Ya aku iki kena kek. Kek ngerti aku. Pas tuh. Jati, Pak. Kok bukit dulu, Pak. Begini Wenu. Wes santeng anteng. Oh, sendiri tek kok. Tak ore, ceramu. Oke. Hati-hati ya musuh wes ngerti posisi ini dhewe. Awas. Awas kamar bom. Oh, mati rak kena bejo tenan. Mati rak kena. Misal rek dhewe jane siji. Support iki tuh. Di kuwi ning osik di. Jaman di. Jaman. Nah, geser berarti wong ngene. Kalau kuwi ngene. Iya. Ah, ana wong loro. Fix.
orang ini enu tip roto cok masukku kok gini cok bangke tenan sumpah ya masih cok gini udah sekebua cok jiko ah ini anak cepet ki anak umbi lah sing butuh kok ngomong lah kan udah sekebum nih iya iya lumayan gunake versi cek wae dhewe cek ning jero zona. Iki 16 sumpah. Iki mesti pindah sak iki. Go motor cok, go motor cok. No kowe cek go WMP to no. Oke. Wis no. Kowe gunake apa di? Kowe ning kanan di, kowe beri lo. Ayo no, ndang no. Mbak motor iki no, telu. Hmm? Cang telu wae. Gue nih misalnya aku tiba langsung tinggal loh, nih misalnya ada musuh loh, ada musuh aku tiba langsung tinggal loh, rak bobo. Wah gimana ini? Jiko Igron ya? Wes mani tau Igron? Igron kok mah mana? Ini dulu helm tuh, itu helm di arm tuh, tapi kita sih helm tuh. Omah mana ya? Excellent work. Omah di kok? Masih posisi itu. Itu. Mah kono ya. Kiri apa sih? Wes kocing iki cuk. Aduh zona mlaku sisan wedus tenan. Eh babi. Ya ora ngono juga eh. Oh wedus iki maburi. Nah, ngene iki lho Pak maksudnya Pak. Betapa horornya nek nyetir aku. Mati ini cuk, sumpah. Anu mobil nih, ganti mobil, ganti mobil. Kapok aku, kapok ora. Ganti mobil tuh. Ayo di. Mana numpak motor Hei, cepat. Baju lo, dia zona tuh. Ya apa ada pas itu, ganti tak tuh. Sebenarnya. Aku percaya si Jito nu. Belalai lo, si Jito itu kampret. Piwe untuk suka mayat mau belalah ngelot pertama ya, untuk ya, ya. Untuk mayat toh untuk gue untuk lootingan ngelot kini gue yuk sing rodo aman kan yang tengah-tengah ya. Aman tuh wah musuhi moloi malah petaka sih wah musuh tuh bajimu kiramu di nani wah suh musuh meneh musuh ngeprot kita rauh ya nu coba kita rauh nu musuh ngeprot yang kanan persis nah, kanan mobil dia nih mau beli ini sih arah pohon teh itu ya ya deh yo masuk wah ini ada sapli cuk hubungi sapa sih yo jepres udah ngelut si jiwe sih ngelut cukup kabe eh kok ilmu utara cukup anu ilmu cukup ilmu hati lu cukup pecah yo yo pecah enggak aku neng jeruwi jurian tak rak jurian tinggal orang kan dua lagi yo video nanti zona terakhir nggo mobil yo. Wah, suwono mobil. Eh, mobil. Kiri. Iki ngarepe dhewe. Cakep zona siji ne. Instan. Ora, zona siji ne, Pak. Instan, Cok. Lah mau sing nembaki, Pak. Zona gambar peluru lho, tapi dhekne wis mati. Instan. AWM ngono kok. Iya, AWM kok ngono kok. Aku ora duwe ngono, Cok. Berarti sing paling wong kali kan. Kalau kali kan. Ah, PTW ki tak drop nganu nih. Asu kok AWM-e
Oh, celeng tenan. Petunjuk. Ngene sik kowe kok enak. Iya ning kene sik. Engko dhewe ning zona nggo mobil, Pak. Dhewe ning zona nggo mobil, Pak. Sese aku pindah posisi mobil. Mobilnya konangan rak lucu, Pak. Pasen gua WM DWN kliteran minta bujuk menawi. Kanane dhewe je ombo lho, Pak. Kanan kiri ini dhewe. Beril mantep. Beril emang mantep, best. Pak. Jarus sepur sing gak mantep. Memang mantep, Pak. Wes beril. Baru tahu dia, Nung. Gimana? Dia loro, Pak. Demeke loro, fair speed ning isore empor. Ning ati ngarah 60. Mantap. Nek sekupmu ketok. Indoe, Pak. Wonge mlayu kanan. Dia sing tak tandai ya wonge mlayu rono. Enemy ahead. Persis sing tak tandai. Jarak 200an kuwi. Delala wong apa? Ah, terus ana koncone ning watu. Ha, kuwi ngintik-ngintik ngadeg kae. Aku ra wani nembak. AWM soalnya. Wah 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 pak rame pak ladang rame pak ya ampun pak ada wong telu jangkrik jangkrik do melayu wedus tenan nih wah ngarepan di ground pak ngarepan kanan di ground kiri ladang modar rak we ya. Yang kali walu ki. Wes entuk, wes entuk. Tunggu Pak, aku lagi sniper. Tunggu sniper wae. Ya iyalah kali walu sono. Kali telu gelem nak no. Yo lah iki mantuk nak. Yo gelem gelem. Iki. Iki. Eh, ki dhewe men cukup di iki. Tak nyesot nyesot wae. Dhewe cukup ono wae kok. Search for vehicles. Iki ladang jono wong ki. Enemies ahead. Wong ini pinggiran dalan. Do ngepron kuwi, Pak. Oke, oke, wong. Oh, kuwi ning semak-semak ngono, Pak. Semak-semak ngisor, Pak. Ute wirine. Ora ding. Dene ngekering ngarepan. Semak-semak sing ngono wite, Pak. Sing semak-semake akeh. Nah, wonge wis maju sithik kuwi ning ngarep semak-semak. Hati-hati, ojo-ojo ning jendela, ojo ning jendela. Konangan wene ning jendela. Iki iki. Kuwi ngintik aja kok ngene wae. Zona sih ya. Ngepek sama guru ku ya. Ayo. Wah, ra iso nu. Oma, emak gak masuk oleh. Melek melek. Beri waktu kok, beri waktu. Waktu kok, beri waktu. Melek parah sih aku, Dek. Wis enak gini, enak. Nyatu dengan alam. Nyatu dengan alam. Hati-hati lo suka kanan. Ini. Kanan di ground nih masalahnya. Kan kira no. Aja terlalu kanan, Pak. Urusi ladang wae, Pak. Sing ladang wakeh masalahnya. Ora. Dongan ora. Ning ladang urung dong aku. Aku tak ngurusi kanan tuh, nopo. Doni ngomah wi pak, kemper wi. Wah, matane kena nopo uang i. Depan ini pak. Cek. Aku wes mau tewi. Buri, aku nih buri, aku nih buri. Wes. Neng di pak, kira-kira neng di pak. Wah, bener neng buri wi tak pak. Maju nih. Kanan tuh, pak. Guys, 160. Ngepron boh. Boh gili. Matane ngepron. Kepron wong e. Background-e lho, background dhewe. Oh kuwi ya, sketok. Hati-hati nu ojo nganu nu. Di Arab. Kepik pisan. Oh, wong loro. Kepik pindho. Beda wong. Kenok wen. Shoot pisan mati. Wah, mantep the best. Nice. Eh, urung reload deh. Iki piye?
Nu, uncali semuk ning mobil nu. Arah mobil uncali semuk. Langsung lagi mobil. Langsung lagi mobil. Ya. Ini tak gas nu. Eh, sing naro suplai ning kono sapa goblok? Enggak ada wong. Salam kok ladang kok ladang kok. Aku mau jadi rumah camping tuh. Saya naruh watu nih, kono sopo kurang ajar. Eh watu apa? Suplai. Waduh, tenan nih. Main nabrak suplai aku. Mobilmu enak cok, itu kan cok. Iki kira sak squad ora kira sak squad. Gari rong squad. Ini om bego. Hah? Aku ning mburi. Ning nggon mobil mau cuk mata. Iki bejo mobil miring ini lho. Kayak wong ini lho. Itu zonane kok ngono ya lho. Wedhus tenan nih. Ning nggone awake mau. Apa? Ombe nyo. Pakai painkiller. Cacingan lho iki nu musuhe. Wedhus iki sudul lho. Kampret e. Nek ngesot ra popo. Cacingan ngono. Yo. Wis. Ora pete iki. Buri wan duel. Lah kok wit di sini zona tu wah enak kok posisimu jangan nanti akak tumbuh aduh. Aku tak berharap, juga. Soalnya pun, wes lah, bumi lu, berpeti. Citer detektif. Aku jalan pom sebarangan tu, akhirannya nak mau ngabung tu. Cari pot. Aku main lu serut. Anu tangguh. Ini neng ngarep tu, neng wet ngarep tu gini, cara S, neng posisimu. Ya kan, kita uno, uang ini kanan nu, kananmu kanan. Dah, aku neng wet ngarep tu persis, uang ini kono. Oh, gue yang ini aku nggak punya. Kau sirang. Ayo, ya, kita tok lah, kita tok nu. Hebat nu. Mantap. Mantap. Kenu sebelah nu nu. Tungwit nu, tungwit nu, tungwit. Tungwit. Mantap. Panci, panci lah. Panci. Apa-apa Pak, wong ning ndi Pak? Masalah aku gak ngerti Pak. Kurang jinin kirimu. Berani ngono. Panjai. Akan topo, yoi. Ini apa ini? Zipnya gede. Hati mati saya. Hati saya mati saya.